Bismillahirrahmanirrahim. Bul kukus bul kaula, kleper putih kukus yang menyang, pertanda aki brojo ngundang kehadirane eyang bergula ijo, yang eyang bergula ijo. Sampun eca kendel dumateng panggonan, medalawon tentamu sing perlu kelawan eyang bergula ijo. Mangga eyang bergula ijo katuran medalayang. Kapal yaki meneku. Kapal gimana? Suaranya apa kan aku? Meneng aja rewel. Ladala. Kunci. Kula eyang. Kenapa kunci? Angur-angurane badak dumadak undang aku anapa kunci yang sehubungan ning gunung kawi wonten tamu banding jejaluk kelawan eyang bergola ijo lakabala anak tamu nggih yang singen di kudu kunci sing tangkil wilayah Cirebon yang apa sing desa tangkil sing tangkil Cirebon konon nggih yang priwen ye bisa tekaning gunung kawi priwen ye kunci ya maksud de garep nyelang dunya ne wong gunung kawi jaluk dunya ne gunung kawi kondon nggih yang wis kita koni turung ngresiko ne kunci sampun yang wis nggih wis kumpit kabe kita konane sampun yang bawa sajen beli kudu kunci komplit sajene kuyang wah komplit ya awas sajene ngomongnya baik komplit bagi waktu bawang rengek nangis di ngadepan aku kuni lebak aku seneng ajak lain karo perjanjian waran kunci ya ya wisenda yang resikone bakasan sing klalen karo janji nek tentu nek uripe beli bakal lawas kunci kula yang sebab sing tekam rene kewi sake kunci ya kata karena ya ratno bunda ratno mrene anak kunci ya bisa nek suksesku karena eyang terus Kang Herman mrene nggih mengkonon ya yenugana mengkonon kunci mengkok kita cokot dikit barangnya ya kunci ya. Mangga yang mangga oh sirati berarti bakale oli milik kunoke iya anak milike siraku alhamdulillah aku kan kan oh sampean kuwi menangane mendi bahaya kan wirid wis endah aja diladeni kok tinggal mengko sirat tinggal milih ya apakah siraki olie ki balike nggawa tunyul apakah siraki oli klambi konon ki bahkan ning kene ku komplit mah dadi milik-milikan konon ya iya jodoh-jodohan ai nawa kapokatan kepengenane kula ya beli apa maning wah yang pun sampean gawa rasukan yang iya
ana warna pirai yang lambine kunci kula ana rong macem mikir kunci ana rong macem iya lambi apa-apa iku yang yen sing putih iya ku klambi potong kunci bakas ireng bakas ireng klambi bati kunci ya mung sedurunge diwenekaken yang iya delengen dikit sing ana jodoh ku sing lanang ya apa sing wadon ya iya mengkotak pilih dingin nih iya awas saja salah pilih yang ladala kunci kula hari sing lanang marada dangkal kini kunci dadi sing lanang mah dangkal ya. Dangkal kini dadi beli kepilih ya ora kunci sing kepilih siapa ya iya si wadon kunci oh ya wis ora apa-apa dalam ke sing kepilih kisira sing kepilih kula iya ya sampun alhamdulillah kula siap ke mene yang tekwene kaken klambine klambine ngomong milih ya yang iya ikem klambine kiana warna loro sing putih karo sing ireng cek sira milian di lamun milih sing ireng si klambi apa kuno iyan sing ireng klambi babi oh klambi babi iya. Sing ireng nah lamun milih sing putih klambi bakas apa? Sing putih yen klambi pocong atawa klambi mayit oh jadi milih di ya sampun kula milih klambi sing putih baik di brojok karena kulane wong wadon ya wis ora papa yang iya sing dipilih ning sikem klambi sing putih ya berarti sing dipilih sing putih nggih ya wis penek nasir nge kunci ya yang ayo ya kunci kula yang yenugane mengkon wis milih sing putih gitar istirahat dingin bu anapa-apa tinggal undang maring aku ya mangga yang mangga rokna isis rokna yen ki eyange wis manjing ya sirane manjing los sajene digawa dipangani merana ayo digawani los digawani ayo los dipangani ya ayo iku pasiku wah kan kesumbri petak mah dikongkon digawa patu kloyong gue melayune duh iti ngele pada rebutan iku sing kasih ngaran wajlam sing karpe dewek mah lendeng dambai wis ajang lendeng bae bokat di jantras ya klambi ki mumpung masih ning kene ya maksud aki brojo dijajal dimin bokat beli kamot gampang diurupaken nek ji oh bokat kegedean kedean kegedean atau kurang gedeku mumpung akeh ya diurupaken oh ini kene akeh ki ya pirang-pirang iya ya wis kok kulane arep nyoba ya ki los bahkan ning seselakan kaya pirene dicoba ya oh mono los iya sampeyan meneng kene dikit ya ya wis si kemer njajak lambi pocong ya wis pokok-pokokan seret gage diganti iya punten mambae mendik iya ya mambae mene beli apa-apa los kok kang eten ya kang meneng nih kono sampean nih sing bagus kok kulana kumpung masih nih kene kaya ngapa ya aku kelambi mencucak wis di jinggo turung kem wis ke nah iya mono iku ndengakan yang laki nira kaya ngapa sih lagi pas pisan disitu kaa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 a
singkem-singkem. Eh, kunku, keluarga Nira. Duduk, tutup-tutup riwen. Masa toli kayak konon. Aduh, silang di Melayu. Dia Melayu, wong itu singkem itu apa kumah ini? Kang, nundi berubah. Iya. Aja Melayu, Kang. Teman kumah batu reutin bokat. Singkem, kulaku singkem keluargane sampean ora, Kang. Teman gak ora baik. Jelangan sedang beli, Kang. Pantes beli, Kang. Arep pantes apa beli? Aku bodoh. Singkem, kulaki. Wis aja ngladeni laki Nira kewedian. Rasane ning awak kirane sedang beli. Sedap pisan kayane kupas pisan ki. Pas ki pas. Bakal wis sepas wis mana dudari maning melas. Kewedian lah kini rane. Ayo mancing mancing. Mancing. Kang sampeane kuwedi ta kan kok dicopot bali ya kan. Gila-gila teman cikmu. Kudu apa masa orang loliku. Gila-gila. Cepat-cepat banget. Eh, takon jantungan laki kita. Mene wis aja wedi. Aja ning peteng-peteng beli katon. Ya wis karuan. Wis dijajali. Sampun ke. Priwen ning sirane ki sedeng. Sedang kayaknya kupas wis ora pala pilih manikin baeng lambine iki. Syukur bakal wis cocok mah. Sirak tinggal jalanaken kewajibane ya. Kewajiban iya. Kayak ngapa ki? Balik singkene madakir kudu luru tampah. Luru tampah. Tampah ya. Ya ora usah luru maning ki duwe. Duwe. Iya. Sejene tampah pasok. Pasok. Iya. Anaknya so anak pasok. Iya. Toli damar umpleng. Apa kuno? Damar kaleng kakangan ning kamar pejaringan kan. Jarak damar cempor jarak kula. Damar cempor ya Pak. Anak ki anak. Pejaringan kan. Iya. Kuwenku pasok didelai banyu. Damare disulet. Iya, cekres. Yen sikem bakal wis mulai garap mola. Sirah beli kena turu. Oh iya. Dodok ning tampah bari dedonga. Mengkoting bating banyu ning sejroning pasok ombak-ombak. Damare gage emposen. Ya. Oh iya. Baka banyune ombak-ombak ku sikem ku nemu bahaya. Oh, kait kabaran selamat jake. Dimpos damare maksude gambaran selamat. Iya, iya ngarti sih. Awas sing kelingan kok. Iya wis kelingan. Bakal ngerti iya. Toli sikem siraki menggawe neki beli kutunggal bengi ya. Oh ari konon ki menggawene siraki setiap bengi Sabtu Kliwon ji. Setiap Dupak bengi Sabtu Kliwon ya berarti suwe ki. Ya senajan suwe gakun kumung hanya praktek mola. Angger bae dunya mah dikirimi sing kene. Oh, kanggo lambaran bae iki. Kanggo lambaran. Kelingan. Kelingan ki kelingan. Bengi apa kana? Bengi Sabtu Kliwon. Bener. Di sampingku wen sirak toli aja nganggur madakir ya. Mas kok ke menggawe bae. Ye, ya beli kena istirahat leha-leha bakal nganggo dunyane wong kene ya. Siraki mbu ngojek mbu kuli mbu priwen sirak kedeleng ning wong e kudu mola. Oh kanggo ide-ideane bae kono kan. Iya toli sikeme sirak kudu mola ya. Dia khawatir kula mawis duwe pegawean setiap dinane dagang rubah semangkin ke. Toli siraki bakasan wis dadi wong sugi. Dadi wong mengerti siraki aja sirik karo batur ora ke ya. Malahan ben dendam karo batur make sekian. Toli siraki aja loman sing medit ji. Aja borok karo wong sejen siraga beli kena mangan enak
ngemangan iwak ayam tuku sate kubloli. Dadi mangane? Ya mangane karo uya. Ada. Karo gesek. Ya. Ya berarti angger bayaki kita suki kah? Toli sirak dibeli kena nyandang sing bagus, sing mewah kuya. Aja boro karo wong sejen, karo dulur dewek ke sirak kudu medit. Kudu perhitungan. Kudu perhitungan. Rongokaken ku. Ya ngono aja blabak kaya biasa. Toli sirak ki. Sedurunge menggawe bakal klambine wis tinggo, sirak iku kudu ana jawokane. Apa kuno ki jawokane ku? Jawokan atawa jampi. Iya iya. Jampine priwen kulane boten. Yang kok bakal beli ngarti tak warai ning aku. Oh, yang iki. Ya ora ngarti ki. Sebab priwen bu priwen inti perlu. Iya. Yo diapalaken bliken hati tulis madakir. Mangga-mangga ki. Bakal sedurunge apal sira ki bloli balik sing dua gunung kawi ki. Makane rada bebel otake ki. Ya diwarai ning aki. Ya wis roke barana ki. Duh. Rongokaken ya. Ya. Sirane nirokaken ya. Ya mangga. Bis Allah. Bis Allah. Sang alam kegelapan, sang alam kegelapan, pikulun, pikulun, yang bergola hijau, yang bergola hijau, kelingan, kelingan, ki anu nama wis, punten kaki sepisan maning, ki, bebel teman, ya. Sepisan maning, ki jarak kan dibol-boli ditulis, ya. Misale lamun sirane klalen madakir kelingan ya diwarai. Warai, kuatir. Yo diulangi maning. Bis Allah. Bis. Bis Allah. Nah, sang alam kegelapan, sang alam kegelapan, pikulun, pikulun, yang bergola ijo, yang bergola ijo. Oh. Cang dijajal dewekan kelingan beli. Kelingan, kelingan. Bis roda. Bis Allah. Iya, terus. Sang alam kegelapan. Bener, bener. Pikulun. Yang bergola ijo. Kelingan ya. Oh, berarti anak miliknya kulak. Ya, kadangnya sukses. Madakir. Aja maning wong sejen. Iya. Sira sing dadi lakine ge bakal sikem wis nganggo klambi kien. Iya. Toli jawokane dirapalaken mangsa katon asih. Masih mending ora katon ki iya. Daripada katon ora nek ayam kan ora kebak. Tapi ana maning. Apa maning? Sing kudu deling-eling. Iya. 5 jutane awas kelalen. Ya ilaha illallah. 5 juta masih dieling-eling. Aja khawatir, ki aja khawatir lamun kula wis sukses. Diantraken ki, aja khawatir kok. Sira pantangane sing kene balik beli kena umpar-ampir ya. Oh iya. Tangi sirane. Wis ya. Aduh. Bareng-bareng akine arepan permisi sirane los mana balik. Heeh. Ya wis ki. Ya sampun kulane permisi ya ki. Ya. Awas kelalen sing 5 jutane. Ya wis khawatir ki kesuwun ki kesuwun. Jagat peteng dadine padang kaya wong ngimpi dipikir-pikir mah durung tangi durung nindak ya Kang. Iya aneh ya. Ya dasar milik ya ne. Ya berarti bener-bener gua gunung kawi ku ya Kang masih gede karo mae. Aduh masih nyata berarti bakal berhasil bakal mengkainin mane kelingan beli jare aki kunci brojok iya. Kena umpar-ampir ning omahe wong iya. Tapi kian kan padergane dalan kulane ku pegel kan. Oh dadi kena bakane ning tuang-tuang ya, benar ini tuang makam ya wis sapa jarane ini bae lah kadange kula ku sukses Kang iki Kang apa iki
Ari batur mau ora gelang ku gelang emas. Iya ya nek duh. Ari kula mekang delengen gelang benang. Ima anu nek. Pokoke tak buang tekan umpam martuku emas kroncongan sesikut makang. Iya entah ka bertanggana ke kepada sirik. Are gawe umas sing bagus kang. Kepada sentimen. Kini kang dirawati dikit ya kang ya. Mas dirawati pekatana sing nyolong. Ya manapen. La ilaha lambi. Pikiran mah anger bae ana seneng kurang bunga ini. Senenge ya kalau kadang-kadang iki bakal kita di wong sugi ora senenge duh ya setoran gawe kaget baik maning Are sampean jagat wis padang ning kota delengan pemandangannya bagus masih jumbul-jumbul baik iya hari itu bikin anu gari bokatan anasin nipuri wong maturung weru Kang nah senajan sikem karo sampean ki durung terwujud kekayaane iya. Tapi atine sikem ki kan seneng banget iya aja maning sikem sing bakal mlebu bakal mancing senajan gimana kira-kira rasa seneng hari masalah mronone mah Dadi sampean pada bae seneng. Pada seneng. Wayang anak kita ginanti. Bakal tuku klambi sing bagus. Bocahku bakal tak sandangi. Iya ning ana. Kang. Nen. Sembari mlaku-mlaku kula karo sampeane bari mlaku balik ya, Kang. Diajak Mimi tuan rumah sareng Mama tuan rumahe. Kanggo ngormati majikan sepuh, Mamae Pipit. Mime pipi teh keding. Diajak Kang. Diajak kabeh, heeh. Sun sapa maning. Bagi salame kanggo masyarakat Ki Ajaran Kulon Blok Telukan. Telukan. Blok Telukan dihormati. Sing duwe warung Kang CM. Sing de warung Kang CM, warunge Kang CM. Iya. Kanggo keluarga pikantek ini. Mboten. Jaluk lague pengen disayang. Sing duwe warunge Kang CM, kanggo keluargane pikan, jaluk lague pengen disayang. Sapa maning? Kanggo sing duwe penyebar fitnah. Penyebar fitnah. Ana maning ya. Penyebar fitnah buat anggota pikan. Oh, wonge masih siji. Anggota pikan jaluk lague juragan empang. Kien kanggo ngormati sapa maning ngono? Mime nok Aan. Mamae nok Aan. Yayu Wardasi. Kanggo Kang Sidike. Minangka sedulur dewek dihormati kanggo Mama Mime Pipit Keding. Iya Kang Sidik, Bagi-bagi salame kanggo sedulure Diwarna. Sapa je? Sing ananing mancanegara sing lagi live streaming. Di antarane kanggo Bunda Ratno Ayah Ratno Sindwe Jepang. Wis nyanding. Sing selalu setia karo Diwarna. Kanggo Mimi Haja Kuslina, Bunda Laura, Bunda Pebi Nok Aas. Kanggo mamae Piki, papae Piki sing duwe pujaan hati. Iya. Kanggo Nok Nila, Nok Nila, Nok Nila Mojang Subang Anu Gelis. Kanggo ngormati Neng Nana Angel anake Mayeye. Iya. Ayo dihormatane karo Ondrudar bae gak Kang? Ah, Ondrudar. Iya. Ya sok Ondrudar mah karo wong celek gedhe kae aja sampe kliwatan blakak-blakak bae wong celek mah. Ayo. Kanggo Ayah Ratno, Bunda Ratno sing duwe Jepang. Kanggo mamae Pipit, majikan tua. Kanggo Yayu Wardasi, Kang Sidi. Kanggo Nok Aan. Thank you.
jaran. CM, bos CM, nok Ainun, nok Ainun, nok Ainun, selengker kiajaran, selengker kiajaran, matur kesuwun. Bang, kok gak sendal pada melesat mendikan aja. Weruh. Eling-eling gua gunung kawi. Iya. Turun tekan ning omah ga. Ya sanajan 2000an ga dikumpulaken mah pirang-pirang. Kita akan balik yuk. Pada panitia tolong supaya bisa menurunkan anak-anak yang ada di atas panggung. Kami tidak bisa bekerja karena banyaknya anak-anak yang ada di atas panggung. Terima kasih. Ya wis. Kin mamang kene bune ya. Selae wis ning gunung kawi ki turun-turun tekan omah-omah acan ga usah ke rezeki. Juga ngagian balik yuk. Dan bikin mabokatan senoknya kelangan. Iya, nok.
Ayo Jung, nyebrangi Kali Bondet. Kanggo Ayu Ratno, Bude Ratno, Mimi Haja Usrina, Bunda Laura, Ratno, Bunda Ratno. Waktu bengi mulai bulan purnama, waktu tengah bulan pengharman Rahman sing dua telukan aduh kang pemandangannya indah ya kang buka teman-teman. Kang gua ayah Ratno pun deratno Bunda Ratno sing duwe cepat nanging janji tinggal janji kang ora nabuktine najan mani kaya madu gawe su layak akhire masyaallah Allah sampun apa iki hati-hati jen thank you.
sing ora kena dipungkir Kang Herman. Kadar sing ora bisa dipumpang tulis waris bagja diri. Mamarak mangan mimis suni angin Kang Kosim saking sumura dem Kang Dolong sing duit cina mayane keding. Matur kesuwun do matang mama Ainun sareng Bang Joy keding sing duwe banyu saking emane-mane wong seduluran mame wawi mimine wawi sareng Kang Hermane kedhi mama Rahman mimi suni mame wawi mame Ainun sing paling emang. Ya Allah ya Rob, malang temen nasib bocah tambangan mau gara-gara nyebrang ke nisun kira-kira bisa nyebrangi kali bondet sampai-sampai jadi korban. Beli urus sing lor lan sing kidule maling dadak dumadakan muncul tak saka sing gedene ora lumrah bocah tambangan sampai dimangsa untung isun selamat sumeja isun ninggalaken celangcang sing tujuane ora ana liyan perlu tekaning desa Tangkil pengen ketemu klan pujaan hati isun rayi kinanti najan ning batin rasa khawatir apakah isun bisa bakal ketemu lawan rayi kinanti sebab sewise kinanti Rama kelawan ibune Suki melawan dunia menjalin hubungan kelawan isun windu aji wong melarat tentune ya dilarang. Ya Allah senajan aragane angkang ning batin kulane masih kelingan mame Ainun sareng Kang Lurah Jempe keding Bang Jo sing duwe banyu bos wawangan Bang Jo Bang Jo sing duwe banyu Kang Lurah Jempe keding Kang Herman Mama Rakman Mimi Sunye keding Mimi Wawi Mama Wawi mamae putri majikan tuange mamae Ainun sampun sulamun iye. Saiki antara isun kelawan kinanti lir ibarat langit kelawan bumi sungguh jauh berbeda sehingga wajar lamun ibu sikem bapak madakir
ngelarang ki nanti jalin hubungan cinta lawan isun windu aja. Sejen nalika pengen, nalika masih pada baik melarate. Setiap isun dolan ning tempat panggung ini ki nanti banget dihormati maring ibu lawan ramane. Tapi saiki aja boro maning dihormati, disapa baya orang. Ya Allah, malang temen nasib isun. Tapi isun duwe keyakinan benjang lamun isun diparingi jodoh lawan kinanti, insya Allah bakal bisa bahagiakan kinanti. Dan isun merasa bangga, najan kinanti saiki wis berubah, cinta lan sayang tetep maring isun windu aji. Alhamdulillah. Bang Jong, sarang mamai ainun yang keding, mamai ainun menang karena sing paling emang, mamai ainun, mamai ainun, mamai ainun ngaturakan matur kesun, mamai ainun, mamai ainun, mamai ainun ngaturakan matur kesun, wong sing paling moral dewek. Sarang bang Jo sing dewe banyu, bos lawan kang ora tempe. Sing bayare saiki bakal wis pengen ketemu lawan ki nanti. Ya umpet-umpet tanisun aja sampai ketangguhan meringi ibu sikem klan bapak madakir. Lamun ketangguhan niscaya nanti bakal dipingit, isun bakal diumbangin tok bersih. Ya, iki merupakan bentuk perjuangan kanggo memperjuangkan cinta isun kawan ki nanti. Tapi isun dari cita-cita beli bakal mundur selama ki nanti naro demen maring isun. Apapun sing terjadi, sebab langkah wong wadon sing bisa ngisi lan gawe bahagia meringati isun ya cuma ki nanti. Rayi, semoga seliramu ngrasakaken apa sing dirasakaken maring si kakang. Rayi, cuman seliramu sing dari dambaan lan pujaan atine si kakang. Langkah wong liyan selumai bumi sepering langit, cuman kinanti sawici. Senajan aragane anggang ning batin masih kelingan bangjo-bangjo, sarangkang nora cempe keding minangkane sing paling eman, bangjo sing dewe banyu, boswawan boswawen. Serang mama ainunnya keding aja lok digaweng lamun kang Ermangen, mama rakman mimi sunia sampun suk lamun. Isun di bakal suing tempat iki, tentunya bakal nemun iki nanti. Raya iki nanti aja kaget kakang windu aji teka sayang. Sinjang kirot sejati newang jajal gunung pinayungan, wayang mana wayang mana wayangnya tak jadi penggawa. Aduh, kang ora cempeng bangjo bangjo sini banyu sempla sempla bos wawan maling beyane. Mamai ainun rokok cendek pembuangan tegesakan tegesakan, mamai ainun omong kang dingin, mama wawi sarang mimi wawi nekeding alon alon nangin nangin.
kunang kunang mapun wadon lanang pancen sanggup makaya sikur diatur makaya kudu diatur ajak keken bayar puyur ajak keken bayar puyur kembang putih ngeluan bangjo kembang putih ngeluan lu beslawan beslawan sarang bangjo ne gede minangkan isi dia banyu kang lura cempe kang lura cempe mamai ainun mamai ainun mama wawi mimi wawi ne gede kang kasih minangkan sing dia sumur adem mane mane wong seduluran emane man mamai ainun mamai ainun wong seduluran Nadjala wahai putra-putra angin wahai putra-putra ijinan siluman ijinan siluman ayo siluman setan hidun ayo lawar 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 Dening sekabeh para pamong belakang wijining siluman setan pocong ning wujude sing gawe resah ning masyarakat tangkil wis katon ning adepan kita sekabeh mulai semana jangan dikelaikan ya dicandak siluman dicandak bismillahirrahmanirrahim iya Yulis gula Kang Lura kok nang apa bener suwise siluman pocong mau dicandak dan jingal kening sejroning kotak apa maksudnya sampean siji kanggo tanda bukti ning rakyat bahwa siluman wis ketangkep kaping pindho pocong mau go dipateni Kang dipateni dicacak-cacak lah arti dimutilasi bener Kang Lurah namun misale siluman mau ya istilah siluman biasa ya mungkin bakal hilang hilang tapi namun misale siluman daden-daden mungkin masih ana jasad ini sejurane kotak namun dari bunuh saya ana batang ini jero kotak ika kira-kira siapa sing tegelan mampu mana si mampu ini bekal soma dia cokakan kodak sampai anda setuju Kang Lura dihitung Kang Lura awas ya awas lawan hitungan pinggelu kita bebarengan ya bismillahirrahmanirrahim siji loro telu dibunuh rayi hilang Kang Lura Masya Allah ternyata hilang sing sejeroning kodak aja-aja pocong mau siluman bener Kang iya berarti bener seujare ngomongnya wong men BBJ Kang ya sing darani setan itu bisa hilang sepenjagongan balikun sing darani siluman bisa nyempala putra bisa nyempala putri lajalah ternyata suaranya masih ana masih ana Kang Lura kita sumbari bareng-bareng rayi ayo mangga Kang Lura ya jin setan dam yang merkayangan pengen ruanane isun ya Nusya tunjukkan iki isu nananin tengah-tengah tuan rumah Masya Allah wahai jin setan dan yang merkayangan lamun sirah memang bener yang mati pengen naker bobotan ilmu
sing dimiliki marang kabeh para pamong sing tangkil. Ayo Nesya ajang mengatakan masyarakat yang hidupin di lurah tangkil termasuk para pamong sing desa tangkil. Awas rayi, hati-hati rayi, ada mati lepas ya, dicandap, iyaaa.